Doto iku pangestiwa dene Pitana Hursirna tekan pemala tuhu sidhep isining bawana kangge amurwaning gumelaring kagunan budaya Jawi ingkang ateges guna, gunem lan gunawan sedaya kanthi kemung surasa tontonan dadi tuntunan arah tontonan papan ing parma paraganing carita. Dene winartan tuntunan sedaya kanthi ngemu panuntun ing marganing kautaman. Punika kang dados pujiring kandha jengkari wiruh mustikaning karya nggih Sri Penganten Saripin ingkang punapa lupampah kanthi pernah ketika aturaken adi cara nggih Empu Penganten miturut satataning adat Widi Widana. Dumpi wasabi cecaketan saksana ngadoni upacara liru kembar mayang. Liru kembar mayang ngopramita musya kataman asmara temah tubuh rasa kepengin tunggalaken raos lahir patosipun anggayuh gesang bebrayanato. Kaparipurnanipun liru kembar mayang penganten satubit kanthi ngaturaken adi cara hambalang gantal suruh tempurase. Hambalang gantal suruh tempurase kemo werdiwus manunggal sajiwa hayawiji. Pira lajeng kaiket talining apala prami temah ambabar bebrayan sejati. Kaparipurnanipun hambalang gantal penganten Saripin kanthi tangkep asta. Kanthi tangkep asta pratandha lampun jodohanipun sampun dados pasanganira kinadang-gadang saged manggih gesang mandiring pribadi. Waling astana liya bagus Saifun kalayan Rara Ayu Aisyah ingkang sakmenika kanthi ajawan asta dipun tansah kadori upacara kalayan Ibu Pangrengga Busana. Nggih adi cara uteran sakmenika kawistanan saking janur ingkang ateges jan swarga Nur Cahya. Kanthi lebar pamuji mring Gusti kang perbing dumadi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ala Allah la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Keparipurnanipun adi cara uteran sampun kalampahan. Penganten putri sakmenika sarwi sembah kalbu. Ingkang boten katalumpen penganten kagem tansah kadari upacara apidak tunggal. Adicara hapidak tigan temah pecah sakala surasane kakanthi legawa. Raden Mas Bagus Saiful nguncating alaming jejaka ngambah ing jagating apala krama kedah pecah nalar lan pamingkring. Mangertosin tanggel jaipun kakung sinengkuyung garwa istri ora beda kelayan tepaten putri sarwi sembah kalbu. Abiji ampir Raden Mas Bagus Saiful nggambaraken rasa katresnanipun kabegdanipun Rara Ayu Aisyah mring kagungipun. Kaparipurnanipun adicara hapidak tigan ugi habidi sapran sampun kalampahan. Ingkang sakmenika penganten putri badhe tansah dipun katantik ingkang punapa paritan sah dipun katanting kelayan penganten kakung. Gede-gede aja dak tanting sirap minangka tandha katresnan marang sirap iki aja. Iya yo Kang.
Anggenipun tontingan Sri pengantin putri sak menika ingkang tansah dipun kaaturaken dening Ibu Pangreksa busana pengantin putri kajejer sumaning kajejer wonten ing junjung sisih kiringipun pengantin kakung. Ingkang sakmenika badhe tansah dipun kadadung kasindur kalayan bapa kaliyan ibu. Kakang Tejo kacaku terampil tegridastan daging Ibu Pangreksa busana ingkang punapa hanyedhepi salidur awarna rekta lan seta ing pundhak ing putra penganten Saripin nuntun jinepeng pojok ing sidur kanalan kiring dening bapa rayan ibu dinuntut tumuju sasana sekar trate jinampangan dening Ibu Pangreksa busana ingkang punapa ngepungkak undangan putra kekalih jroning bebrayan sageta tansah teteken ing pengati-ati pepayung budi rahayu nambaran tempo tresna lan kemawula apa dene tempo sirih ing kadurakan tresna mamring ing karukunan kumawula mangertos ing dene wajib sembodo ing driya tanpikuh salwiring ewuh kukuh pangkuh ating ing Gunung Waja. Keparipurnanipun sinduran kalajengaken adicara bobot timbang penganten Saripin kabobot kabebet wonten ing junjung sisih kanalan kiring dening bapa ugi dening ibu. Paripurnanipun bapa timbang sampun kalampahan Sri penganten Saripin ingkang punapa tansah dipun kajumenengaken malih ugi dipun katuraken adicara nggih bapa timbang kalayan bapa ugi ibu dipun kalajengaken adicara tanem jero. Kakang Tiha berikan wonten ing pamuji mring Gusti kang perbing dumadi bismillahirrahmanirrahim. Kiyo penganten kekalih kata menegah ing patwasana ngomongan sawus nyoba disuda sinengkaken kaluhur anggelenggahi dampar bebrayan. Sageta subur makmur sepulur anggur lir sedulur gambila pados sandar lan pedang. Tanpa terolami anggene penegah keganjangan Sri penganten Saripin ingkang punapa dipun kalajengaken adicara nggih kacar kucur guna kaya adicara kacar kucur lambangé nafkah lahir lan batin kang kasok mriki Dewi Aisyah lapun anapi guna kaspaya saking Raden Prospektus Saiful ingkang punapa arupi redana sakmenika dipun katampi didelengan kadukan isinu lampeni bebasan datan parebel kitang buku sawiji Kepo Prampita Musnya Dewi Aisyah lamun anapi guna kaspaya ingkang arupi redana sakmenika dipun katampi dipun kapasrahaken dhateng karsanipun Rama kaliyan ibu.
Baskaya ingkang punapa sri pengganten salibet sapunika dipun katuraken adicara nggih dahar kebun ugi kanujukan mirta penting. Nggih sakuking para kehormatan pekaten kaparipurnanipun adicara atur kerobongan nggih adicara ing salajengipun katuraken adicara mapak pisan dumateng panjenenganipun Bapak pisan ugi Ibu pisan ingkang mewakili dipersilakan untuk berdiri ngajeng tenggene ngajengipun dekor nggih. Dari kisah kuking para kehormatan tanggaping sasupito Dumir kong catur modo sampun lenggah kanthi pratitis giyo pangerga busana ingkang punapa pangerga busana sak menika tansah betul lenggahipun Sri Penganten Saripit ingkang badhe tansah dipun kaaturaken adicara sungkem bekti. Ingkang punapa Sri Penganten Saripit sak menika tansah kanthi pinjuwun iti pangestu. Duh Rama Ibu. Pepunden kula sowan kula ngaturaken sungkeming pangabekti wonten karsa yen kekalih Rama Ibu.
tansah nyuwun iti pangestu ugi ingkang bisa berganti. Boten kataloken nyuwun iti pangestu wonten garsanipun Rama ugi Ibu ingkang menapa nyuwun iti pangestu sakmenika boten kataloken hamukiya adicara anggenipun pembina rumah tangga Sri Pengantin saripun saged tansah dipun keparingaken sakinah mawaddah warahmah. Boten kataloken panjenenganipun Mas Syaifullah ingkang Mbak Aisyah juga bermohon doa restu kepada Ibu Mujira dengan Bapak. Tentu bersimpuhnya di hadapan sang ibunda tercinta, tangan kiri di pundak Ibu, dengan bersimpuhnya pengantin putra tentu memohon doa restu kepada sang ibu tercinta dengan satu doa semoga di pernikahan mereka berdua dalam mengarungi bahtera rumah tangga senantiasa dikasih kelancaran Allah Ta'ala, tentu jadikan keluarga yang bahagia, keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Baik, hadir bahagia, demikianlah satu prosesi acara temu pengantin sudah terlaksanakan dengan lancar. Tentu di kesempatan pagi hari ini dilanjutkan sebuah acara yakni atur pasrah luh tinampi. Dan diperkelan segagen adicara atur mosan Qiraatul Quran ingkang pripun kawaos dumateng panjenenganipun Mas Bagus Nur Wahid. Dumateng panjenenganipun Mas Bagus Nur Wahid wekdal ugi sasana dipun katuraken sumangga.